Dugi mriki paham, dugi mriki paham. Mugi-mugi saged manfaat barokah. Dugi griya sami dilampahi. Amin Allahumma amin. Iki biasanya rampung jam pinten? Apa? Sak kesele? Sak kesele. Sak kesele napa jam pinten leh? Lah kula mirengi ngoten tok leh. Ya Allah, shollu ala Nabi Muhammad. Niku tentang babakan fikih sekedhik sami dilampahi. Dados niat niku panci saestu menentukan bagaimana malaikat mencatat amal kita. Jenengan upyek gebyur rai, gebyur tangan kok mboten diniati wudu, ya mboten ditung wudu. Jungkir walik tapi kok mboten diniati salat, ya mboten diganjar salat. Nggih. Tapi jenengan upyek gebyur banyu niki teng rai kok jenengan niati wudu, nggih ditulis ngibadah panjenengan wudu. Mergo niku niat niku sepertiga ibadah. Awak dhewe badhe ngibadah niku butuh yang namanya niat pramila. Monggo sepindah malih saestu diniati kesaenan acara pada pagi hari ini. Jenengan niati ngaji nggih monggo, ditambah niat silaturahim nggih ganjarane ditambah, niati srawung karo tanggane yo ditambah malih ganjarane, tambah kathah tambah sae alhamdulillah. Amin Allahumma amin amin ya robbal alamin. Niki dinten napa niki? Rabu. Rabu pagi ayo podo budal ngaji. Kok Allah lagi syukuran kok Allah mbak dek wangi ngono. Ulangi. Rabu pagi ayo podo budal ngaji. Lenggah sareng masyarakat pundi niki? Lenggah sareng masyarakat Domban Suko Sari, niat ngaji pados ngilmune Gusti. Mugi-mugi bisa dadi wong pinuji. Sing bayaran jajaran. Rabu pagi ayo podo budal ngaji. Ya Allah. Lenggah sareng masyarakat Domban Suko Sari, budal ngaji diniati pados ilmune Gusti. Muga-muga bisa dadi wong pinuji. Selawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin daimada bidawami mulkilahi. Iki piye iki wong tuwa yen bengi nangis wae amarga wedi karo jenggote. Jenggote sinten nih Pak? Jenggote siapa? Kok wong tua rabi perawan? Wong tua rabi perawan. Rano sing gelem Bu, perawan dirabi wong tua. Jodoh. Alah ya Allah, lah nek niku wau
Dudone tuwane ngono modelan Pak Lurah ngono ya. Perawan-perawan yo gelem kabeh alhamdulillah. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Jenengan ngoten. Ayo. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Wong tuwa ra iling pangerane. Bocah enom padha lali tanggung jawabe. Ora wedi marang siksa pangerane. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Pemimpin podo ilang dene muni akale jenengan. Pemimpin kok ilang akale. Ki padha ngenyek Pak Lurah jenengan, Bu. Lho, mergo wong kok ilang akale padha wae kaya wong edan. Lho Pak Lurah banget waras niku. Pemimpin padha ilang adile. Wong sugih padha ilang lomane. Fakir miskin padha ilang sabare. Akeh wanita padha ilang wirange. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Terus niki wau nggih siiran, nggih puji-pujian, nggih wonten sholawatane ngoten nggih. Jenengan nggih nek remen nggih monggo sami nderek sholawatane dipun niati mawon sholawatan. Insyaallah dadosaken kula panjenengan niki gadahi ati ingkang tenang. Amin. Muga-muga ya Allah ingkang wau para nderek mau sholawat diparingi urip sing tenang. Duwite pirang-pirang. Amin. Bisa nganyari gelang. Amin. Muga-muga ora ana sing duwe utang. Amin. Barokah sholawat muga-muga ingkang kagungan masalah-masalah ilang. Amin. Ingkang sami gadah dosa nggih dosane ilang. Amin. Ingkang sami gadah penyakit nggih mugi-mugi penyakite ilang. Amin. Penyakit pilek ilang pileke. Penyakit watuk ilang watuke. Penyakit panas ilang panase. Penyakit meripat ilang. Astagfirullahaladzim. Ilang mripate. Ilang penyakite Allahumma. Amin. Lo ternyata dawuhipun Kanjeng Nabi bahwa sholawat yang kita baca niku saged nglebur dosa. Maka Kanjeng Nabi dawuhaken aktsirus sholata alayya fa inna sholatakum maghfiratan lidzunubikum. Allah. Ayo padha akeh-akehno sholawat, mergo sholawat niku wau saged nglebur dosane kula jenengan. Niki mergo saking apiane Gusti Allah Bapak Ibu. Monggo mriki saged nggih. Nggih. Saking pundi niki? Pundi? Magelang. Udan. Yes pokoknya niku lah guys.
Sing penting padha-padha magelange lak ngoten ta nggih. Oke ya Allah, alhamdulillah. Nggih. Pokoke tikar sing wonten didalke mboten napa-napa. Urusan kok kotor, rusuh mungkin saged diumbah ngoten nggih. Alhamdulillah. Niki nek mboten keranten Gusti Allah niku apian teng kula jenengan, Bu. Dosane awak dhewe banget kathahe. Bendina mesti awak dhewe niki nglakoni dosa. Nggih napa mboten? Sing ngrasani tanggane, ala sing ngamuki bojone, ala sing ora sabar ngomong anake. Wonten napa kathah? Wong wedok mriki gene ngamuki wong lanang napa mboten? Mboten nate nggih? Masya Allah, bocah lanang mriki nggih apian sedaya nggih. Pemudane nggih ahli ibadah. Masya Allah, gak tau ninggal salat babar belas. Alhamdulillah, gak percaya. Yakin seyakin-yakinnya mboten nusadatan jenengan kula mawon bendina mesti nglakoni dosa. Sing tem mriku gadah dosa, sing tem mriki nggih kakean dosa. Tapi wong Gusti Allah innallaha ghafurur rahim. Bukan hanya sekedar ghafurur rahim, bahkan afuwun ghafur. Gusti Allah akan menghapus dosa kita, Gusti Allah akan mengampuni dosa kita. Banget api aneh Gusti Allah. Banyak cara yang bisa kita lakukan kersane saged nglebur dosa, termasuk maos sholawat. Lho aku ra iso sholawatan sing apik kok bali ora kudu apik. Sing penting jenengan sholawat niat muji Kanjeng Nabi. Arep-arep nyapu ngono ya karo mau sholawat saged sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Dadi petani kok tandur sak cublekan wacana sholawat, sallallahu ala Muhammad. Sapa muni rampung-rampung. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Lho niki saged mlebur dosa. Saking saene Gusti Allah malih kawula panjenengan menungso diparingi 1 bulan full niki bulan ingkang saged nglebur dosane awak dhewe inggih menika wulan Ramadan ingkang sampun kawula panjenengan lampahi. Lah niki piyantun Sukosari kala wingi Ramadan sami poso napa mboten? Sami siam nggih. Alhamdulillah pemudane nggih sami poso. Posone jangkep napa bolong? Bolonge cilik napa amba? Ya Allah. Lah nek bolonge amba niku nambele ngagem napa? Triple. Ya Allah Gusti. Halo. Iya, masih nyaut. Hai. Semuanya masih bernafas. Masih. Berarti tasih urip. Amal ibadah ingkang kula panjenengan lampahi di bulan Ramadan kala wingi napa mawon niku saged nglebur dosa. Maka sinten ingkang kala wingi teng wulan Ramadan purun nglampahi amal ibadah sedikit pun jenengan keluar dari bulan Ramadan wonten wulan Syawal punika panjenengan terhindar terbebas dari yang namanya dosa. Dosane wis di ngapura Gusti Allah, Bu. Bukan hanya sekedar di ngapura, tapi afuwun niku dihapus. Menawi ghafurun niku dosane tasih wonten, tapi ibarat kata Gusti Allah niku nutupi. Nggih? Tapi afuwun Gusti Allah niku bener-bener menghapus. Diilangno dosane awak dhewe. Maka teng wulan Ramadan para kiai ngajari kula jenengan kon ngakeh-ngakehno donga Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mboten ghafur mboten tapi sing diagem niku afuwun peranten nyuwun ya Allah ilangno dosane kula ya Allah. Hapus dosa saya. Nek dosa pun dihapus berarti awak dhewe suci resik. Resik niku nek cara piyantun mriki bahasane napa? Sami nggih? Bersih lah, gaya banget jokin bersih ya. Nek cara tiyang Pati niku resik ngoten, Mbah. Bersih resik. Bersih resik suci nek cara Al-Qur'an bahasane niku tazakkar.
Mula tiyang sing bener-bener dihapus dosane Gusti Allah suci resik niku bakale bejo. Qad aflaha man tazakka. Bejo banget piyantun-piyantun ingkang suci, piyantun-piyantun ingkang resik. Lah wong sing diarani tazakka niku sing pripun Bu Halim? Napa niki kula termasuk wong sing tazakka? Napa kula niki pun termasuk piyantun ingkang suci? Maka dipun terangaken wonten Durratun Nasihin, tiyang ingkang dipun ustani tazakka niku kathah. Kula mboten terangake kata-kata mergo sampun jam 12 kurang 10 menit. Temriki duhur jam pinten? Duhur temriki jam pinten? Jam kalih. Menawi duhur jam kalih, asare jam pinten? Gangsal. Asare jam gangsal ngono maghribe jam pinten? Setengah 7. Ya Allah, kalau terangaken nek mboten tiga nggih sekawan, menawi cekap wektale, menawi mboten cekap wektale bisa dipanggil lagi tahun depan. Aduh teh akeh pemudane lho perantunan kabeh. Tak delok ngono ya sak yo kandel kabeh. Kuwi kandel duit apa kandel kertas ngono ya aku yo gak paham. Maka yang dinamakan tazakka pertama niku piyantun ingkang purun nglampahi zakat. Pertanyaan saya, niki masyarakat Domban, Sukosari pada umumnya, kalau wingi panjenengan sampun zakat fitrah napa dereng? Alhamdulillah, zakat fitrah niku wajib kagem sinten? Pribadi kagem tiyang muslim, syarate napa? Hah? Mula tiyang diwajibno zakat fitrah niku syarate menangi 2 perkara. Pinten? Setunggal kedah menangi wulan Ramadan, nomor kalih kedah menangi malam riyaya. Malam riyaya nek cara Pati bahasane malam bodho. Wonten ingkang matur malam takbiran. Nek cara bahasane Sukosari napa? Sami nggih? Sami. Lho misal Bu Alip, tanggoku iki ndelalah ngono wayah bodho ana sing sedo. Nggih? Ten mriki wonten takbir keliling napa mboten? Takbirane teng pundi? Teng masjid. Teng masjid teng musala. Niki ndelalah masjid pun takbiran. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Rame takbiran, tiba-tiba rampung takbiran ana pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ana pengumuman salame model ngeten mesti langsung rame. Sapa sing mati? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah Bapak Solikin. Loh, ada yang namanya Solikin? Tiangnya tasih gesang. Tak ulangi surah Solikin sampai ya. Sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah Bapak Joko. Wonten? Dalam? Oh mboten enten buntute niku mau. Ingkang sampun kondur wonten ngersanipun Gusti Allah kala wau bakdo Isya. Bakdo Isya. Tepatipun jam 8 dalu. Insyaallah pemakaman niki dipun lajengaken mangkin jam 11 dalu. Sinten ingkang badhe nderek hormat terakhir monggo sami rawuh wonten dalemipun bapak punika. Nah niki berarti Bapak Joko ingkang sedo niki wau teng malam riyaya, teng malam takbir tepatipun jam 8 dalu niki tetep wajib nglampahi zakat fitrah. Kenging nopo mergo Pak Joko niki menangi Ramadan
nggih menangi malem bodo najana gur sekedhap tok. Lah kok sedane delalah sonten nggih. Badhe asar seda, nggih. Utawa badhe duhur niki seda. Berarti Pak Joko niki wau mboten wajib zakat fitrah. Soalnya beliau hanya menangi bulan Ramadan tapi mboten menangi malam bodo. Paham? Bayi nggih ngoten kok misal niki piantun domba, nggih. Malam riyaya mari isya kok ana wong sing lairno. Siti delala bar-babaran. Siti wonten mriki. Endi Siti? Oh niku Siti. Ibu Siti kok delala niku babaran. Anake metu pas jam 09.00 dalu. Napa wajib zakat fitrah? Mboten. Soale bayine niki wau hanya menangi malam bodo tok tapi mboten ngrasakno wulan Ramadan. Kejaba Bu Siti lairane tasih teng sasi poso. Najano tanggal 29. Tanggal 29 poso Bu Siti babaran. Umure anake nembe 1 hari, nembe setunggal dinten, tapi yo menangi sasi poso, nggih menangi malam bodo. Najano umure gur sedina niku wajib zakat fitrah. Paham sampai sini? Tapi nek kula ningali panjenengan sedaya niki